mangan sedina ping 3 saping pindho wae kurang. Anake pirang-pirang? Pira to rek? 16. Lho. 16 itu mati siji 17 wingi kudune. Sing endi? Sing ragil bayi. Lah kena ngopo? Cemplung kolah. Ono bayi kok anake mati kecemplung kolah iki lho. Tak gendong merucut kok ya. Blung ngono ki arep tak tututi mongko jero kolah ya. Wah wis cilaka terus. Ya wis ben diklaske. Nganggo kabeh bojone kon pasang terminal. Men semplok apa piye? Kuwi lho sing dienggo kabeh lho, spiral. Spiral. Iya. Nek ora kuwi ya pasang anu nganggo obat. Wah, Mbak Yumo ki pancen wong trader. Wis takon ning puskesmas tuku obat kabeh, urung sida tumbe, dokok meja, lali totoli pitik. Wis Mbak Yumo meteng pitike ora ngendhok. Wah, iya aku le trader kaya ngono kuwi. Ning saiki wis kabeh to, wis nganggo kabeh apa? Sarung. Sowan Pak Dokter. Pak Dokter bojo kula mboten iso kabeh. Nek spiral kuru ora doyan mangan. Suntik mangane akeh jeblok awake aku ora seneng karo wong lemu. Oh. Terus sidane aku sing kon kabeh. Pak gareng mawon kabeh. Oh saged no? Saged. Acarane ngagem sarung. Siap. Tanpa pamit Pak Dokter bali aku njujuk toko sarung. Oh. Toko sarung cah gajah berdiri. Sing ngono iki gajah duduk. Aku kesel duduk ya berdiri barang kaya terus. Oh iya. Toko sarung cah gajah berdiri loro. Kanggo turu bojoku meteng meneh. Doktere tak parani. Dokter sampean lulusan Fakultas Kedokteran wono dokter gadungan. Jare kon nganggo sarung kok kula turu bojo kula kok meteng melih. Doktere sarunge kaya ngapa? Kaya ngeten. Oh, kaya ngeten iki. Kaya apa? Kaya plembungane lho, Tru. Nek kaya ngene iki masang teng pundi? Terus doktere